atiku belas. Kene ngelokke dangkel jati, kene ngelokke winih porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Ngono, tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik, ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe pakde, Aku ora duwe pakde, kowe ya pakdeku. aku mbok anggap pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku pamane kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku. Iso mengganti. Ora, kowe mau arep muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya, ya asine arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Heeh. Pak De iso dadi kirikku lak ngono. Asline ngono parah. Aku marah no, Pak. Marah. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu, Pak, semene. Alhamdulillah. Menika Pak Sujito Porang. Porang. Kenalipun. Heeh. Iki pinter oncek-oncek lho, Pak. Oh, Betul. bener. Tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku Iya. tenan. Kauget-uget sapa ora kenal lho, Pak. Heeh. Sujito artine apa? Pinter. Weh. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambah ili. Ipel-ipel ning Ipel-ipel tok, alo. luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Sugeng dalu Mas Gareng Tralala Wonogiri. Sugeng dalu Pak Anom Dwijo Kangko asli. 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 Asli piye maksudnya? Nek asli iki meneh anak sing palsu. Ya ta? Mboten nggih mung setunggal niki, Pak. Nggih. Alhamdulillah sowan malih wonten durenan, Pak. Sik. Non. Ngendika kuwi lak mesti anu to ana dasare to. Sowan malih ning durenan iki berarti kamu tidak pertama kali. Alah, Pak, ten mriki niku ketung pun ping 5 napa ping 6 niki lho, Pak. Oh, ping 5 apa ping 6? Nggih. Weh, Leres niku. Weh. Oh, riyen lak ya karo Pak Kangko. Heeh. Terus keseselan Adilanang sing jenengan ora kenal dalang sapa kuwi mau. Oh, saya Gunadi. Niki melih. Heeh. Terus campur sarinan Ha-ha. tengene Pak Agus, tengene Pak Purnomo. Ya. Andani wis ping 5 napa ping 6 niki Loh, nganti. nek nganti ping 5 ping 6 sampean ditimbali mrene tegese masyarakat wonten mriki niku tresno karo sampeyan, ngono lho. Siji tresno, loro pancen kula iki pilihan, Pak. Wah, pilihan. Nggih. Ya itu yang bagus pilihan. Pilihan sing paling murah dhewe, Pak. Ya ora ngono. Ora ngono kok. Wah, ping 5 iki durenan meneh. Heeh. Sing tak apali lek pasar Kobong lah, ngrancer-rancer pasar Kobong. Kok iso pasar Kobong? Apa? Gosong. Oh lah iya nggonku kono iki nek Kobong dadi gosong kok, Pak. Oh iya bener. Pasar gosong nggih. Heeh, pasar gosong. Niku wau, Pak. Nggih. Masyaallah. Heeh. Paribasan wong dodolan iki arep adol apa lho Pak Nes ping 5, ping 6 lho Pak niki. Ping 6 iki ya. Ping 6 niki. Heeh. Ning yes sing baku dadi sedulur ngoten mawon. Heeh, iya, heeh. Lah, Nek rasa medulur apa kelakon sing kanggo dalem nimbali kowe, ya ta? nggih Mas Jito. Heeh, Mas Jito. Wis kenal ora? Ya sampun, pun akrab kalau Mas Jito pun akrab pengusaha. Pengusaha apa? Selebriti porang iki Mas Jito niku. Napa nggih? Nggih, ketuane Mas Jito, Pak. Weh, iya. Makmur mergo porang niku. Iya. Wong dhisik ora kenal porang ki nggo apa ora kenal gitu. Ah. Sakniki porang niku dadi selebriti. Weh. Carane wong iki dadi artis Pak sakniki porang niku. Porang kuwi ya. Banyak dicari. Weh. Kula teng mriki dibudidaya kanthi becik kanthi sae kangge penguripan nyatane alhamdulillah. Jaya porang wonten ing mriki, Pak. Heeh, terus ya sehat ning awak, ya ta. Sehat, alhamdulillah. Sama ngerti ora? Nun. Sama didare niki acarane apa? Acarane netake tole Sapa jenenge? Sarji. Sugestian Dirga Pratama. Lah nggih Dek Sujirstan niku dolanane karo Sarji. Sugestian. Surjestan nggih. Sus Sus Jes Jes Ti Ti
Yan. Yan. Sugestian. Sersesan. Pehanga bento. Su. Su. Jes. Jes. Ti. Ti. Yan. Yan. Sugestian. Sugestian. Nah bener. Bener. Masa yang ngono ya, Pak? Iya. Berapa Pak ya, Pak? Ah. Derek urip Pak. Iki lho, jeneng cah-cah saiki ya toh. Cah-cah saiki lah jenenge modern mengikuti zaman. Nggih, Gitu. manut zaman kelakon. Manut zaman. Biyen nek jeneng lahir cah lanang kok dina Rebo, ya jenenge Rebo. Ya Rebo. Lahir kok pasarane Kliwon, ya jenenge Kliwon. Jenenge Kliwon gampang-gampang. Oh, iya, pomo nek wong lahir wedok pasarane Legi jenenge Legiem, Legiem. Legina. Nggih. Nek saiki dijenengne apik, jenenge becik sing sesuai karo perkembangan zaman. Wah, tegese niku wau Dik Sugestian, Heeh. Dirga Dirgantara, Dirga Pratama. Dirga Pratama. Heeh, ya. Dirga Pratama iki maksudnya sok mben iki kuncara munggule dhuwur teko Dirgantara lho. Ya bener. Ngono lho Pak, ngono lho Pak. Heeh, iki dadi anak iki apa wong tuwa jenengke anak kuwi mesti mawa pendonga. Asma Kinarya Japa. Jare tanggamu ki enek sing jenenge anak ngawur ki enek ora? Enten. Sapa? Mula nika jenenge Darwin. Anu Darsih Pak, Darsih. Darse. Nggih. Heeh. Mudarsih. Dadi metu niku mboke mudar sesisih setruk Pak. Lah iya. Oh, zaman dhisik kok ya ngoten niku. Heeh, enak-enak. Niku jeneng anak ya sederhana gampang. Oh, kowe jenenge anak apa? Betu mbarep lanang tak jenengke Waloyo. Muga-muga uripe Waloyo sehat walafiat bergas ora enek alangan apa-apa. Heeh. Wah, anggere step apa anget sithik step, kudanan step. Kowe berarti dongamu kanggo jeneng ning anak kuwi ora mandi. Ya jane tak dongake Pak, tapi ya kuwi mau karepe donga ki apik ning Heeh. kondisine anak kaya ngono. Akhire ya piye carane dibudidaya. Heeh, ya ya. Aku matur karo mbahe bapake anakku kuwi. Heeh, ya. Jenenge kon ganti. Ganti jeneng. Tak diganti sinten Mbah Jumali. Heeh. Ganti Jumali. Malah tambah nemen stepe. Akhirnya terus sowan Mbah Kiai, Mbah Sukron Suwondo. Wong Blitar. Ya. Terus sowan Mbah Kiai. Terus jenenge Terus tuse Kiai sing ya, ya. Anu le jenenge Jumali ki wis bener ning diwalik wae ngoten. Diwalik. Nggih. Diwalik piye? Dadi ora Jumali ning li maju ngoten Pak. Mari Pak. Mari ya. Ya gur mlakune ngene Pak. Wong ya li maju kok Pak. Mlakune. Ya. Lah iya iya iya. Mas Sukron Pak. Heeh, Sing mari, li Pak. maju ya. Nggih, Mas Sukron. Saiki wis gede pisan li maju. Pun. Lah nyeluk piye kuwi? Ya li. Oh. Li ngoten. Lah iya, biyen nalika cilikane Tole Sugestian, Nggih. iki lara-laranen. Padha karo anu Jumali iki mau Pak berarti. Oh, lara-laranen. Loronen. Lah ora mau tambakne ning tanggamu bidan kae. Anu, iki ya nggih mboten Pak. Mboten. Nika lak penyakit luar Pak. Oh iya. Ora nyambung to Pak Ya sampean. wis, ya wis. Masa kan ngemut dase. Ora nyambung Pak. Heeh. Dongane nggo apa? Nggih Tole Sugestian. Lho iki dongane iki diamini wong sakmene kae mergo amine wong 40 ki mandine kaya dene wali siji. Ayo. Nggih. Dongane Pak Kangkowo nggih pun jangkep ning Ah. kula mung nambahi kemawon. Ah. Muga Dik Sugestian dadi putra ingkang soleh. Piguna tumrap nusa lan bangsa, piguna marang agama lan masyarakat, tak dongakno dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Taruna ngungkuli bapa ki tegese sak sukses-suksese wong tuane, Ah. sak mulya-mulya rezekine wong tuane, Ah. sok mben isih luwih sukses, isih luwih mulya rezekine uripe Dik Heeh. Sugestian. Sugestian niki. Heeh, ya. Dadi kesuksesannya wong tuwa dilemparke utawa dilunturke ning anak supaya lebih sukses timbang wong Tur tuane. luwih sae. Luwih sae. Kudangane wong tuwa lak kabeh mesti ngono to. Nggih, ora nek kok wis men lho dongake uripmu blesek lak mboten enten, Pak. Ya. Tapi kudu luwih apik timbang wong tuane. Ah, bener. Ten selebriti porang. Slewit. Oh nggih, maksudnya apa? Maksudnya apa kuwi? Artis porang. Kene iki ya. Nggih, porang. Ah, iya iya iya. Ngono lho, Pak. Ah. Nggih pripun? Lah ya perang kuwi mau. Nggih, matur nuwun Pak Sujito. Terus Mbah Kakung, Mbak Pono. Mbah Pohno. Ah. Kanthi ngluwari nadar ujar. Ah. Sampun kasembadan. Sampun sah sampurna nggih Pak, wau pun dikrarke sore wau. Leres. Nggih. Tur ya wis
betot utawa nggeret kupat luar. Nggih. Sego anu beras kunir niki Pak. Ya. Pun ngantek blasah ten panggung. Bener. Muga karya ayom-ayem tentrem keluargane Mas Jito sekeluarga sadun saturun. Tebih saking sedaya godha rencana caket bagya mulya pinaringan slamet donya akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Betul. Nek berarti lek sampean rene iki dalane apal nemu. Apal Pak. Munggah ki mau. Nggih apal. Dadi nek iki sejarah. Nek sing wayangan adike panjenengan. Niku riyen kula saking transit dugi lokasi niku ngojek. Nggone dhuwur. Kene Mbah Singo sinten Pak nika Pak? Dhuwur ngoten. Lah sing niki wau nggih tebih melih 600 meter mlaku saking perapatan mriku Pak. Pos rondo mriku Pak. Ya. Sudah hujan becek enggak ada ojek ini. Sing mriku wau mriki ya. Nah, iki mergo ya kuwi mau kathahipun ingkang lalu lintas. Betul. Jagong utawa nek mriki basane apa? Buuh. Teng daleme becek. Teng daleme Pak Sujito. Bela Tresno Pak Sujito tamune kuwathah lho. Domongi kok. Nggih, luar biasa. Minangka bukti lek panjenengane iki lek tamune kathah kuwi srawunge becik silaturahmine apik, ya ta? Nggih. Nek srawunge kurang becik, srawunge ora apik, mesti sing rawuh tamu undangane men ya sithik. Leres. Mergo srawunge jembar kancane akeh dulure akeh, mula duwe gawe kaya ngene iki tamune tanpa kendhat. Nggih ta. Cocok Pak. Nggih. Duwe gawe kula nyebar undangan 4.000 Pak. Sapa? Kula nek jaman kula ndek gawe niku nyebar undangan 4.000. Kuwi ya teko 4.000. Mboten wong kula daleke perapatan sapa sing gelem kula kan jikuk. Oh nyebar undangan kok ngono. Dadi sebar. Disebarke. Ya saya sementing ngarep lan burine pinaringan rahayu wilujeng dening sampe kala. Ngono lho. Intine lak kuwi. Nggih Pak, amin. Amin ya rabbal alamin. Durenan nggawa berkah nggo Pak Kangko. Apa? Lah nyatane ya wis entuk panjer meneh. Oh ngono. Kita wis alhamdulillah. Ternyata banyu durenan ki nguripi nggih Pak. Nguripi bener. Nggih, nguripi tenan. Dadi neng gelem ngombe banyune kene rezekine bakale akeh. Amin. Dwija laras sak Pak Kangko rezekine tambah kathah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nggih. Iki lho, iki ya ditunggu-tunggu. Mbak Eka Prihatiningsih. Oh niki. Iki selebriti porang niki Pak nggih. Iya. Slendur Mas. Ayo langsung seragenan cewek gaul. Ayo Mbak Eka uget. Ya. Coba kaya apa? Langsung dandut ya. Ayo Mas Guru. Ya kaya apa? Seragen ki. Eka Prihatiningsih Made in Sragen Jawa Tengah. Kerajaan Kobes Suwirara.
saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih pripun? Mbah Kakung Pak Dipadi lek nonton jogete kaki sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau. Dari nyawang kowe lho. Sing nom-nom mriko, Pak. Piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo mbake. Kagum karo Dut nggih ngeten niki wau. Heeh, ya, Ngantek kuwalik barang ya ora krasa, Pak. Lah iya. terus dadi pasar kobong. Sekeca weh hebat. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Selebritis. Apa ngene ta? Nggih, pancen menika kula sampun terkenal selebritis wonten Selebritis. Selebritis ora silet British. selebritis. Selebritis. Kaya korange Pak Sujito iki. Heeh. Mula mbak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Hipnotis. Iya nyawang jogetmu nadyanto nuwun sewu wujudmu iki kaya Dangkel Jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona ngono lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya Dangkel Jati ya. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora enek sing menake atiku belas. Kene ngelokke Dangkel Jati. Kene ngelokke winih porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel Jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niku 15.000 lho Pak porang niku. Kaya ngono ya. Ya neng ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ngajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Ya nek mlaku rasa gandeng ngene. Nang apa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Paring ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kae kaya wineh porang sing iki kaya Dangkel Jati ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Ular apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Heeh. Eka ki wedok ayu. Heeh. Uget-uget kuwi Kewan cilik. kewan cilik sing Ya lek an joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. luwes. Heeh iya. Luwes Ya mitra barang swalayan. kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono. Tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik. Ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe pakde, Aku ora duwe pakde, kowe ya pakdeku. aku mbok anggap pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku pamane kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku. Iso mengganti. Ora, kowe mau muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya ya asline arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Heeh. Pak De iso dadi kirikku lak ngono. Asline ngono parah. Aku marah no Pak. Marah. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu Pak semene. Kowe iso ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Rawuh kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pak De garangan tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis Omongan kondang salah. kaloka. Omonganmu Endi- ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pak De sapa mau? Pak De garangan tralala. Nek jare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan, Surakartan. Lek Sragen ya Sragenan. Heeh. Nek pamane Semarang, Semarangan. nek Gareng Gar. ngono kok ya. Oh, dadi nek Solo, Ya Solonan, Sragen? Surakartan, Sragenan. Yogja, Ngayogjan, yen Ngawi. Ngawi kuwi. Ya sok gak mesti Ngawi iki kadang ya piye? Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karo metu arep muni ngawinan kok piye. Ora Jawa Timuran.
Nek ning kene wis ping pira? Daerah Durena. Nah, hitungan, Bu. Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok Pak. Alhamdulillah. Sing Durena. Hitungan. Sopo ora kenal Eka. Sing kae. Lho. Nggih, pisan iki dadi Agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Itu tadi Pak. Kuntati ganti toh. Itu tadi Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Karo- Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. Nggih, Pak Cito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lak Bapak kabupatene. Ibu sedahanipun inggih. Heeh, Saking kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Biung. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten. Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku mulai saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kotane Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti Pak kecamatan. camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahannya Baleharjo. Baleharjo. Dusun. Dusune Jumbleng. Dusune Jumbleng. Heeh. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lah Jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya perang ngono. Ya ora ngono, kok iso Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Arep teng sampeyan tindak ning gone Ning Jumbleng. Dek ora ngerti. Daleme Mbak Eka prihatin ning sini pundi? Eka prihatin niku sinten to, Pak? Eka uget-uget ora nek sing kenal. Bareng aku takon, "Eka Jumbleng." Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Mangga wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu, pancen yo dusune dusun Jumbleng kok kira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos kampling. Walah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Ah iya. Terus diterke oleh Pak Mriki. Umume lak Pak panitia to. Panitia nganterke. Aku diterke hansip koyo maling aku tenan. Iki tekarak rene. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Aduh iya. Aku mung kemep to, Pak De. Heeh. Pak bisa Dwijo Laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mapku sik bablas terus. Mbek sik rene. Untunge aku mau numpak mobil mereke Apa mobilmu sesuai kan dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereke Vespas meng. Espas. Hah? Espas. Vespas. Ora Vespas. Ora enek sing isane nunut. Espas. Kuwi mobilku wis ora iso dinyang. Wis pas regane kuwi. Vespas. Kok iso mobil Vespas iki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Oh, mobil carry. Ndang kayak apa? Mobil Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpak Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, Innova sa Banyumas ya to? Innova. Oh iya. aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik Lebon kok. Bener, Pak. Innovane Rebon yang bayar Lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi tak jo rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter oncek-oncek lho, Pak. Oh, bener. Wah, tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan. Kau uget-uget sapa ora kenal lho, Pak. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambahi li. Ipel-ipel ning luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Sujito. Su.
anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Dik. Oh, Lulusan isi kok ya. nganggo lagu sing Sinten niku, ngono ta? alah lawas. Heh? Lawas Dudu, Pak. sing lagu terkenal sing Apa? Kalimantan ya apa? Ulun tabah. Judulnya. Ah, nganggo PP apa lah? Pak Kang kok bertanya sama saya nanti tak jawab. Aja aku kan lho, kan nyapa ora. Kowe iki lho. Kamu lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku karo Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya, Pak. Ya. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendangnya biasa lah. Kayak benih nih. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok Ya ayam. lagi iki. Kaya omben berarti paham ngono. Nggih. Lah entang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing duwe kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora malang kerikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Sae ora nganggo sungkul lak bayangke sing werna Perhurup. Perhurup. Enek sing takokno lho. Pak Kangko lho. Nah, S apa gitu. Oh iya. Bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. UMU. Nganggo. Aku gecing. Sujito SU. Oh iya. U apa? Lagune sing neno. Terus aku jawab nene. Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Ya Kangko. ya, gentenan. Yo. Tak belum, tak ayo. Kok ngarep S. Aku sih tau. Aku sih lagi pertama. Ya. Oke. Kapan tekoke? Kok sih kayak tak aku lagi mikir gitu. S apa? Sungguh sangat luar biasa. U apa? Ulun jadi tambah cinta. C apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. O apa? Ora neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Bener apa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Tenan, Pak. ora iso. Metu kon jumbleng tur. Sinden anu aja kon jumbleng ya. Sinden berai kuning ngono lho. Kok Nyai Kambang ngono. Sinden suka jumbleng. Kuwi mau lak Pak Sujito. Ah. Iya toh, Ya. tenan. Mongko sowane neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Durenan. Nah, kuwi lho Pak, iki kon nerjemake pinter. Iya, D apa? Do rukun do selamat bahagia. Apa? Ul- Apa? Ulun jadi tambah cinta. R apa? Rukun selalu semuanya. Apa? Elok banget durenan. T apa? Durete. Pak, Apa? keliru. Kleru to? Jadi ora durenan yang durek kuwi mau. Oh, durenan yo N apa? Narimo ngepandom semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. N apa? Sahur.
apa? Baleni. En apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwija Laras tangan Mbak tangan, Eka betul Mbak Eka. luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai nembang. kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, ada konsep, langsung di panggung. langsung di panggung. Mboten nane mong. Konsep. Tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Ya. Wes Pak Pancen- Dito wes Pak Durinan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang, Pak, nek nembang. Wah, urung, iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahyo Kuntadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen Nggih. nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji Anak tok. wedoke. Wah, iya. Kena nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono gen dikendangi karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mrikono diparingi nampa-nampa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Ibu Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah, iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Oh bapak. Pak Gareng. Gareng Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang ngono. Anakku lulus SMA. Lulus SMA ke langsung saiki melanjutkan. Hah? Melanjutkan ning tingkat Ora, wis nglairke kok Nduk malah. Aduh dijawab. Malah ket dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bawani sike. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. bene Iya, iya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak Saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten Saru niki kok. Terus Ora. piye? Ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juarei. Nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, bacake tembange sing ngendang Nduk Angelia. Mboten dites riyen. Ya, tesen. Dites. Tes keplakane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Ya coba tesen, arep balas dendam to kowe. Heeh. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Tes. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhane. Wih mahasiswi lagi lulus ya Anjel ya? Isi Wis lulus Solo. toh? Sarjana seni ya? Isi Wah, luar Solo. biasa. Apamu ya Wisudane Eskar. April. Jawabanmu rek Eskar ke? Iya, Jiwa sarjana karawitan. sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Sono. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. Iya. Pak Duto.
Muridé Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Bambang, Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Enak. Oh iya. Bar kenceplung blumbang atau bubutinya. Iya. Iso iya, enak-enak. Tembangnya apa Kak? Tembange. Iki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender mesti ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awane omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midarang konku goleki lara krasa esuk nganti bengi. Man yen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning hepang. Kekencangan tak rindik saka kadoman. Sarapi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Tak suwon mbak ngecek podang kuning agame pikirku komen. Seretireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen lakon nyanding sirane. Atiku kagiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Bang Duduk. Nyokek Mas yo nyokek yo. Esuk awakane omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mobang-mobang midarang konku goleki. Awas Do, jegleng Do. Ora krasa esuk nganti bengi. Man yen nganti liya kang nyawang. As. Yang kleyang tak
Gancangan tak rindik saka kagungan sarawi ngoceh dheweke ngalih kae tak suwon mbok aja ngece podak ning agawe pikirku komik sleret direng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon andeng slirane ora bakal ati kaguwang liyan Oh. podang andudut kepreman Nora mendung hatiku sang saya ndadrong sun sanani sun pikat kulute bondo yo Piye penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kak? luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Miletane napa-napa nggih cetha. Iso kendangane Jam-jamane nggih Genah. bergas. enek lho. pliket-pliket perketek ngono ki enek ngono lho tangane iki. Apa sing kliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso perketek. Muni kret ya kret. Heeh. Muni hen ya hen. Heeh. Tong ya tong muni. Iya. Kuwi jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kangko, nek karo gendoke Kak, sae pundi Pak? Dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Wah, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Hati-hati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang iso nyanyi. Heeh. Iso Iki menek wis kambil. iso enek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter Pinter nyanyi. nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk-esuk ning Sutung Gading awake dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Siji joget, siji Bener, ngendang. Ha. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ini. Nah. Dikira isane ngono nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk rene. Lho bapak gareng lho. Karo Ini karo bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solekah niki. Solekah saestu. Ki mau saurunge dandan ya saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk esuk subuhan. Heeh. Heeh, senggol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan Disenggol mukmin. wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng, cocok, cocok. Tak tambahi Pak Kangko. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solehah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-isini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Gus Wah, napa? Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesnya gede, Nduk. Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong iki jenenge. Awakmu kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat mau tesnya apa. Oh, tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dites. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sak karepmu. Sing kowe hafal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing Wis, aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Ha. Nah, Oh iya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir, Nduk. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak iki. Iya. Wis, Ah. apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jan
Jane pomo bawa suarane yo hebat. Ya dicoba to, Pak. Ning ora usah. Dicoba ning ora usah somben. Heeh, somben wae. Wektune wis. Lah ki engko lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Oh iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Idam Sari. Upama Anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Oh. Aja ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Dan ngene ya. Ya, Omong-ono kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kenapa Dicoba iki berisi? awake, berisi, pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringa. Alah. Obat. Ya. Upama sampeyan nduk. Nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Ah, Beda to? Oh, titipke aku ya nduk ning gone Pak Isik seminggu engko dadi engko ya. Ngajarin joget. Oh, iya no Pak. Ya. Mik aja ning kono, mik aja. Nah. Engko ndak bengong, ndak sedak. Iya, sedak antena. Lah iya. Ora kabel. Nalikane ra Luar biasa. Ya, Dayu. Jas. Ah. Anake Pake ya, anake Pake ya. Salam go mbake ya, Nduk. Salam go Ibu. Kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng. Kandun. Menika wonten mamundhut lumantar WhatsApp ingkang pirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng Riyaden nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Nah. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Nah. Dalang Ki Anom Dwija Kangko lakon Banjaran Gatut Kaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisane cilik banget ya. Nggih. Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe sok Agustus, heeh. Saking GN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri, nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten? Butwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Heeh, karo Mbak Retno Cungbe. Nah, iki. Iki seniore didhisikke aja kasepukuan senior. Senior. Engko sak dhuwure veteran ngono. Yuk, mari berdiri. Yuk, para kanca. Yo, support musik. Oke, Butwi, Wiwi dan Retno. Hey. Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Terima kasih. Mari bersihkan yang berdiri, nyanyi sambil menari, pulang kanan, pulang kiri, bukan sambil mati. Mari kemari bersihkan yang berdiri, nyanyi sambil menari, pulang kanan, pulang kiri, bukan sambil mati.
Ha iki patok bangkrok sinden andalan Bijolaras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Seniore telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan kok. Ora nek telu iki Pak Kangko nek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Heeh. Wiwi, Ndak, Wi. Wiwi niku made and mriki asli. Pak. asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Ya ora. Endi asline ngendi sih kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Heeh. Gebangan ya kono mau ngliwati Mas. Oh, Ngliwati. Masuk di Sawinong wis cedak. oh Gebangan. Gebangan. Masyaallah. Sumben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lek iki wis ngerti to, Butuwi Kurniawati wis ngerti. Oh, to? pun hafal niki. Oh, iya. Tuan Putri ya. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bosnya Pak Kangko nggih. Ya. Soalnya arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Iya. Bose tetep buke. Heeh. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Nggih. Ketok le perkasa anu. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku dadi. Dani ya. Heeh. Mula monggo lho, ibu-ibu do getaki anak anu bojone dhewe lho. Ah. Buduwi lah nek niki. Ah, iki Mbak Retno Mbak Cungpe. Cuk. Hah? Retno Cukpe. Cungpe. Oh, Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki? Kuwi dudu keturunan Jawa asli ngoten. blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mbok Jawa. bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to. Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Heeh. mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak Mbak, pencon. blasteran ya. Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Little Sedikit. Little body. Oh, little Apa, Wi? body. Apa? What little body? Silih kadal telepon Odi. Sedikit-sedikit. Oh, Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit-sedikit kelebon. Ya, ya. Jadi ki asli blasteran bapake Cina, Bapake Cina. ibuke Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo. Cina Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya Cik, ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh, cicimu alaf Oh, gitu. Cici malah. Aku di jalan dipanggil cicimu alaf gitu. Cicimu Iya, alam. aku Islam dari lahir, Kak. Aku Oh, gitu. Iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, Cici. Cindo nek kamane dipanggil Dok gitu gak oleh toh, Mbak? Harus Ci ya. Iya, Ci. Oh, nek Cici. Dok itu gak oleh. Ciduk nanti. Jangan dekat-dekat situ Cici. Cindo. Cici. Bapak marganya apa? Bapak. Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak original. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapak karo mbokmu iso ketemu kayak anak-anak kowe? Iya ki lho, Pak. Purwodadi iso ketemu Cina ori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama suraganya sendiri. Digendak ya apa? Lah, ditengi ngono. Ning Cina digendak bareng. Entekno lah, penting penak ngono wis ngoponya. Terus tuwuh lah ciduk sapa mau? Iki Cici, Cici. Cici mualaf iki mau. Kok dijenengne Li Cungpe? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, Margali. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Pak. Oh, bapakmu Cina asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Iso Sui ya? Bisa. Nggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Iya. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus ning kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? ya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe ju. Peju. Kaya tahu kenal bocahku ya. Jadi Li Chung Pe adalah campuran dari marga Li dan marga P. Li Chung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Dan tunggal 5 maju mau ki. Oh, iya bener. Iya, iya. Sik sak marga, sak marga. Cina iki berarti yo. Berarti aku Koko. Panggil aku Koko ya.
Koko kamu Koko berok ya. Koko berok. Koko karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Cici ya. Yo Ya. Cici walang hati kok bro bung-bung. Nah iki. Banyuwangen Pak, Banyuwangen Pak. Banyuwangen. Cina loh Pak iki. Cina. Ya. Cina masa Banyuwangen. Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu Pak. Memperkenalkan lagunya apa piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo Apa ya? masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Alah. Hah? Iso apa ora? Lah marga li ceng suwe nek ora iso nyanyi lecenge ra suwe no, Pak. Suwira tanggapan loh. Iya. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disepil. Iya. Sedikit. Nanti kalau Sepil. bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Lho, Oke, aja. Aku Cino sithik we. dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Cawet ya Pak Deng ya. Ayo. Marga Ini anu. lagunya lagu Cina yang sedih ya Pak. Iya ya. Ah. Cino. Liceng Mohon suwe. iringannya. Liceng suwe. Ringannya pakai apa? Rebab. Pakai drum aja. Oh, drum. Drum. Aja-aja ki engko takbiran. Ora, ayo coba, yuk. Swacipok yen mong tan pucing li teng li Line teng wa kencing kenceng. wa cencing li teku kwan cing caiku wa caiku limu metu Betul ya. Oh, sensenyi mong sensenyi chong chong li deng deng li tik tet xiong wo le si weng chung fo sensenyi chong chong sensenyi chong chong wo jing xian mi li pe song 我真心说Oh, ala lagu letongmu iki to, Pak. Iki cara ngono. Nganggo metenteng barangmu iki to. lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa Mbak iki? perjalanan dari Cina ke Indonesia. Ngidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Kok mburine di Cina bahasa Cina. Iya, apik.